Semoga kasih jumeneng Heni Amelia Nyupita Loka. Ngaturaken sugeng rawuh kanca ibu-ibu besan nggih Mas. Mijil saking Ngeromo. Ngeromo nawangan. Dusunipun Bulu. Lihat bulunya mana bulunya? Dusun ora bulu. Lah iya. Dusun nama daerah. Nah. Utu bulune ibu-ibu. Nggih tenung dulu. Sembarangan. Kadang-kadang ulu kan sing mari geli ya. Brengos. Brengos. Iya. Jenggot mari geli kan kadang ya. Nggih. Ya ibu-ibu yo mboten kagungan to, Mas. Brengos karo jenggot. Ya sapa ngerti bapake kagungan. Nggih, donga pangestunipun ingkang kasuwun, mugi-mugi wonten ing siyang langgar menika pinarengan lancar acarane Bu nggih. Amin. Amin ya rabbal alamin. Halo. Bu. Minta lagu apa, Beb? Kalah waton. Cie. Jebulane. Ya. Syutinge eneng kono kan yo. Reneng. Nggih. Wes, mulai tadi. Nggih, Mbak siapa namanya? Salaman tembok salam ya. Bojomu melu ra? Alhamdulillah, bojone ra melu. Amin. Bojone ro ngene ya Allah. Sing single. Ini kok jeneng mulai lho. Oh iya aku sing disiyo to. Mbak Yeni ngesayang lagu. Ikut ke depan ya. Boleh. Hadirin dan ayo pemirsa sini. kita sambut Mbak Yeni mau nyanyi ke depan. Monggo nyanyi sama saya Mbak Yeni. Yuk. Persuksesan joget ya wes. Oke. Nek persesi mau joget. Mbak Yeni minta lagu kalah weton. Iya. Oh berarti sekarang belum kagungan garwo. Belum. Belum napa pernah? Oh memang dereng. Belum. Sik. Piriwit ngono kaya aku ki lho Mas. Alah. Lho aku yang dagangan lho Mas bangsane. Lah iya. Pakai kacamata cuanti. Iya, jan aku bingung lho. Nek kene iki rek kacamata ki lho jamak lumrah ning kene kon kuwe ning ngene. Aku ki nek kono prawan pikir aku seneng, Dik. Lah kok iso? Sampai tadi mantan ngundang Mbak ya. Amin. Ora kok tegas piye-piye. Kok tak kon ngundang lho nek pas ngantenan. Ngopo gitu ta? Kalah weton, Ca. Ya, diatur nih. Ibu yang belakang sana minta lagu apa? Sing halus apa sing gayeng? Sing halus apa sing gayeng? Gazen. Nah, urung entuk wedang iki jagone luwem Ca. Nggih, diatur nih. Perjalanan jauh antarane 2 hari 2 malam loh Mas. Ngeromo mriki. Dengan gerakan tayub. Iya. Semoga dipunaturaken kalah weton sesarengan kalian Nyupita Loka. Lumantar santanipun Mbak Eni. Ya Allah mudah-mudahan obatnya bekerja dengan manjur ya Allah. Amin.